Nyitak boto nang Mojokerto mangan sego embo ping 5. Asik. Dadi Joko aja gampang ngersula, kepingin urip mulya rabi ya rondo. Rondo saiki pancene ayu ayu. Oke cari ses. Lali kabeh
saya marakake aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara esek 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 karya baru CJJ Ses yen liwat aku kelingan aku bukae tapi yen tak goleren ning cakak bapak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara abiyen ate aku adum tresno tanpa obat tanpa rasa abot-abote kata manas moro cecatet ana jroning ati datan lontor saya marakati aku kowe dadi garwa amarga leren dek ning gubuk asmara aku ning amati dulur perkembangane jaman akeh manungsa bingung golek penggiaan awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi
jelas kehidupan di dunia terasa sekilas darah pikir manusia sungguh terbatas perbuatan yang salah menjadi prioritas di dalam kehidupan beraneka macam ono sing wira swasta uga seniman pabrik industri wis membuka lowongan kanggo mengurangi nilai pengangguran mulane ayo bareng semangat nek urip ana donya bareng sing giat mulane ayo padha bareng sepakat boleh bersaing asal secara sehat tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing ngidung ganteng rupane ono sing rasan-rasan dipek mantung olehno putune. Alhamdulillah termasuk desa Banyu Urip iki langganane karya baru. Wingi kerobongane nang kene panggunge ngadep rono. Saiki kebalikane alhamdulillah acarane nggih sedekah bumi nggih ruah desa. Samantune desane dibancai masyarakate, bapak panitiane lan sak wonge kabeh diparingi rejeki ingkang halal barokah. Diadono saka balak lan blai dadiya menungso sing wangi. Wangi tegese kaya ambune kembang. Dolek sandang pangan mesti gampang. Allahumma becane sing eling, becane sing boten eling. Kula damelaken gending padha eling, cek eling nang karya baru, cek eling kalian Mas Aji. Ngoten nggih? Tarik cari.
agamaku ala Quran panutanku kabayo kiblatku wong mukmin satu lurku ayo para umat ayo padha nang sing eling dunyane wis goncengake menungso imane piring ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah biyen mula sliramu wis tak aturi golek jodoh dek sing tresno welas sejati apungkasane saiki digawe lara Asukamin. oh nggih oh nggih siap lah sampean mriki ya sing akeh Pak sing akeh Pak sing akeh Pak oh nggih matur suwun panjake dereng nggih panjake kula nek mboten ditabuhi mosok ogel-ogel dhewe Pak panjake lho panjake Pak cek gak ngerami ae Pak nggih nggih matur suwun dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari sawah turun ke hati rembulan nenek saya dadari angenteni lintang kemukus perawan kene jarene kang rapi-rapi jaring ngenteni tuweke wedhus kayune jati amene klopo lugure limo rapi ayu manasno ati atak jajal rapi rondo dada urip tambah nelongso dadi tatak trong dadi tatak trong ditak tungtrong tungtrong ditak tungtrong wong ya wis tuwek diongkek-ongkek kon kok kadang ngluguri wong-wong ditawur wong banyu urip kon kok Jangan tapi suwi. Kalau ada wong gerang tuwek-tuwek kok ya nggih tukang gandengin lho. Lah sing gandeng aku sih, Cak. Masih aku biyen tau ganteng, Ji. Mosok Gak kaya awakmu. Mosok gandengku biyen Jokoku. Wong banyu urip lho katut aku kabeh. lulu glani. Ojo cacah banyu urip begengge lho katut aku. Mosok mblaran nang begengge. Kon mek dolen Sidorondo. Sidorondo. Bolehmu kucluk. Lho lha apa? Kon ya Sidorondo iki padha karo nyemoni rondo banyu urip. Banyu urip sak sret gak ono rondone. Jare sapa? Apa? Kok aku pikirane mrene lho tak hitung rondone tok suwidak. Mosok Net
Sing itu gane sing nombal luas. Tuwek kabeh. Tuwek kabeh. Ya sida rondo kaya aku iki lho. Mosok sing kodhong kuning kaya rondo net. Nek delokane kaya iya jane. Ayo kon iso gak sida rondo? Wong aku gak iso. Nek kon nyanyi sing enak, Iya. mergane banyu urip iki langganane karya baru. Nek kon enak balik rene maneh. Iya. Nek gak enak gak ngarah kon rene. Mulane nyanyi sing enak. Wong sama kelagepen ta e. Ayo sida rondo. Nani. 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 Iya. Nani. Bapak-bapak, ibu-ibu, repe jonet mek nano tok. Nano mataku. Sok plak-plek lho. Mangan pru biji dicampur ketan. Enak. Tuku sewek jika pojoke suwe. Lapo? Aku rapi ji mau milih sing prawan. Enak rapi tuwek mari bulan madu rong dino matek. Kok matek iku lho. Enak nrimo warisan. Kon ngono iku anyane. Mlaku-mlaku ci Iya. nemu rondo ayu. Rondo ayu. Nek tak sawang seneng karo aku. Jelani? Tak cidai ci kok guyang-guyu. Iya. Bareng tak ngomong tata rondone bisu. Lho bisu. Masih bisu sih, Iya. pokoknya rondo. Gak masalah. Masih rondo aku gak apa-apa. Iya, gak apa-apa. Rondo kan duwe donya. Iya. Jane gak ngersula. Aja. Sing penting rondone duwe tuku. Kon lho. Wis tuwek porno. Lho, sing porno sapa? Duwe to ima lho. Duwe toko. Foto rek. Duwe toko sih. Foto. Rondone lemu tukone gedhe. Lho, lah dodolane. Dodole bawang pre. Lho. Penayap ae. Bawang pre ngene to wis sumute lak putih ha. Akarku. Lah iya akare. Iya kok sumut. Lah iya aku nek arep sumut toyote ya. Akar. Bareng maru rondone ndawa bawang ji. Heeh. Sumute tak jabut. Lho lah apa mbok cabut lho ngawur. Lah rondone muring-muring. Lho, ya jelas. Iya ta, tak delok datake bawange cuwil. Lho, tanggung jawabmu. Iki tanggung jawab aku nang galangan. Ngono ngomong gede. Iya iya. Tuku apa? Golek LT ku. Lho. Gaya apa? Ki ngelip bawange rondo. Yo. Yo gak kenek ta lah. Ayo, duit mbakku. Ayo. Tak pek kopiahmu net. Apa? Lho. Duit. Waduh, mosok kon wis doblek net. Kowa kalau jare kok lho. Gak pantes ngelodrok ya munggah. Ya ampun iku. Keren apa ngelodrok. Ya ampun iku. Nek aku tak pek kopiahmu, anggapno lambemu. Oh, dianggapno. Iya. Ngomong mama perlu tak belum. Tak pek kopiahmu net. Wah. Duh, Jare dikongkon mangap. ilatmu tokno ilatmu. Ware iki rek enom kowe lablek gak karu-karuan. Tak pek kopiahmu net. Nah, Kok kirik kon iku. diri matamu ngono. Wira suara. Kira suara. Heeh. Tak pek kopiahmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek kelambimu net. Tanpa gak apa-apa Jawane rek. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek selopmu net. Aku tambah gak apa-apa. Jawane rek arek rek. Wong aku. Ojo get-get. Tuwek remek ngeblak nang kene iku. Aku jebal balik nonton wae tamput iku. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Lho. Oleh tak gak? Oleh tak gak? Wong gak kalong ae kok. Paling cuwil titik koyo bawang ngono lho.
Tak gonceng bojomu Net. Aku gak apa-apa. Tak rangkul bojomu Net. Yo gak apa-apa. Tak ambung bojomu Net. Gak apa-apa. Nek tak keloni bojomu Net. Kon tak pateni. Renge iku lho. Yo gak keren ngono, aku gak tau ngeloni kok keloni. Masih bojomu tak keloni muring-muring kan. Lha apa? Gak muring-muring. Gak. Hati-hati suwengi tak keloni ping 6 lho. Cerongoan. Tapek blangkon muji. Aku yo gak apa-apa. Tapek klambi muji. Aku yo gak apa-apa. Tapek celana muji. Aku yo gak apa-apa. Tapek sepatu muji. Aku tambah gak apa-apa. Sidurung. Tak goncet bojomu siwan nesu. Aku yo gak apa-apa. Kok gak muring-muring. Tak rangkul bojomu ji. Aku tambah gak apa-apa. Sabar temen iki. Tak ambung bojomu siwan nesu. Tambah iku tak jarno. Tak keloni bojomu ji muring-muring. Ya wis kono ndang entek-entekno. Entekno Net. Dikon ngentekno. Wah, nane aku ngentekno bojomu ya gak kontal. Lho, Bojomu kaya kebon danu ngono mana lek ndongkel. ndrodok kon niku. Ono wong kok Krungu swarane kendang. Dandut. Mas yo pe iso joget Krungu swarane kendang. Dandut. Krungu swarane gamelan. Bauyar. Sampai ngiwo Cak Sutar kalau mangan Kaya tak beyosi tenggomu bongko to. waya kerja mangan. Yo. Yo enteng mari oleh saweran. Iya ya gak apa-apa wis pangan ngono tabe. Kendang cari kendang. Kendang matamu. Yo dewange tak mana kendang perintan lho. Krungu swarane kendang. Kendang cari. Krungu swarane bledek. Kon niku lha apa? Enggak ono apa-apa ngono lho. Kon apa kon gak modun? Ngono bledek. Lha apa kon gak modun? Bledek. Wah, asam urat iku matare iki. Biasane modun kok. Enggak ono apa-apa ngono lho. Krungu swarane kendang. Dut tuk kendang dut tuk kendang dut dadut. Lho kana balonku ada 5 rupa-rupa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan biru amalan dosa balon hijau. Loh, dhuwur. Loh. Lah kon ngesot-ngesot lha opo? Lha apa? Sikilmu linu temen tak gak modon niku. Asam urat. Wong sepele mang gak ngono lho. Mari ngeramik.
modone kok dianggang-anggang. Dukur. Krungu suarane kendang tok gendang dut tok gendang dut tok gendang dut Dadut. Krungu suarane kecele. Krungu suarane kendang tok gendang dut tok gendang dut dadut. Krungu suaran lha aja dibuntu. Krungu suarane entut. Apa? Kon dikek dhuwit sapa sih? Lho. Sopo lali aku? Lho. Pak Parmin. Iya lali aku cuma jenenge. Jenenge sapa? Pak Parmin tak Parman sopo, Mang? Wah, Sapa? Bayan. Lali aku, Mang. Pak Bayan. Pak Bayan. Bayan. Heeh. Oh, Pak Bayan. Heeh. Nanti wonge Bayan. Oh turu. Turu. Masih turu tak gaji. Lho. Mulai wonge wisan. Kon dikek piro, Ji? Mbok piro emang? 100. Dagelan janteng jalukan. Lho. Wong aku disawer. Iya, main nyawer iku menemben kaya dhewe aja arep. Lho, lha apa? Lho, kok iku ganteng dilono wong. Lho, lha apa dikek kok Kalau dilono kaya dhewe 100 aku gak kok jaluk enak. oleh tutur-tutur iku lak wong sik kok lho sing ngidan kopian kok lho. Ndi wong? Mburine wong gawe kacamata. Kok lho. Gak, anjene jone itu gak tayo nek masalah duit modon. Net, masalah nekate rek. Lo kok diseret? Lo gak tayo temen. Apa? Biasa dadi hansip. Iya, hangsip penyele. Saiki dilereni. Lho, kono kemeruh. Iya, ngenteni sepatu. Ya, kok pas nekno sepatu lho, Pak. Kon ngawur. Kamu to ngawur ngono. Ya gak ngawur ngono, men. Oh, kok. Lho men yo apa sih? Jenenge. Jamin, gak duduk. Lan opo nang kono? Ya, Pak. Yo apa nyeret-nyeret. Ya dulu men. Iya. Kalau iya kok aja malu rek. Iya. Matur nuwun. Iya. Piro kok, Pak? 10.000 ya. 10. Piro? 100. Lah ya tambah 10. Tahun iki. Kene tuh ngeramik rek. Iya, matur nuwun. Sampeyan kaya duit 100 alhamdulillah. Ben oleh rezeki. Amin. Rezeki teko ndi ra ono? Lah dodol sapi yo. On masalah. Asilang. Neng Rika. Nang sabuk yo neng ya. Kono aja ancur-ancur tak pateni gitu lho. Dalem. Kone Pak Sukamin ya? Iya Pak Sukamin. Kon wis tuwek tak gawakno. Kon niku lalian. Tapi pancen duwe 1000 lho kali. Kelingan. Wah, kon niku kon kaji bisuki. Kon lak diunggahi Pak Sukamin. Sukamin yo. Lek dikek dhuwit sih. Duwe 100. Dikek tak gawakno. Aja kon iki bisukan. Dia 100 jadi meneh kene tambah tukeran kalau loro kesalahan. Aku takon. Takono. Abot ndi kon dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Ayo masalah lho iki. Nek arek enom sing aku nyadari, gak lalian, tapi wis tuwek padha tuweke. Wek, iso elek. Ayo, Ji. abot ndi dijabut dhuwitmu ambek nyawamu? Men bali amen. Apa? Ya
Ya abot nyawa, Gus. Abot nyawa. Ya ya ta. Nek abot nyawa ya wis kene. Abot nyawa iku. Tolong ambek Bagus kon. Ngono. Bener. Digawakno. Gus kon njaluk dhuwit iki 100 gawe apa, Gus? Aku mben iku tuku sapi. Tuku sapi. Kene gawe tambahan suwon, Net. Oh iya, sapine bengah ya apa, Gus? Mo. Nek ya gorene. Iki yang ngono tuwek kok goblok. Tuwa sak siji goblok. Kon dhewe ya kaji lho. Lah ya padha goblok e. Iya, Rek. Lho. Gila. Kon gak usah wedi, biyen pakaian dinas saiki gak. Lah ya dilereni Gus nyentekne sepatu. Awas. Wonge nggo watu. Lambemu. Ya dikek kakak ngono. Iya. Terus ngono karepe. Sing penting sehat, Pak Nin. Alhamdulillah. Iya. Pengabdian ke desa biyen sebagai hansip linmas. Masih saiki wis gak pakaian dinas tetep menjaga keamanan desa. Iya. Memang kita jaga, Gus. Jaga ya. Jaga kudu. Jaga apa? Jaga pemangan. Ceketek kakak. Suwon, Pak Min. Lho. Gila. Bijaksana rek. Ya jamin duitku mangilang. Ono terus ae. Sapa sing njual? Karo wis. Baru lagi iki pernah jopo. Pak Min iku lho ana kono, ero nek dhuwit iku mah tak gawa terus tak balekno nang kon. Iga gak kumin. Wes balik nang ngono. Wah, temene Asip gak kena dipejok bal lewat aku. Suwon. Matur suwun. Nggih. Siap. Jangan rame-rame. Aja rame-rame. Aku tak boleh. Lampune. Aku ndoleki anakku 2 wulan gak boleh. Ono wis oleh mulih. Ya tarik. Anakku 2 wulan gak boleh. Net, tak kandhani. Iya. Duwe anak jaman saiki sing ati-ati. Iya. Penculikan. Iya. Mari ngono disekap. Yo. Heeh. Bandung terjadi. Nah. 3 tahun disekap. Lah iya. Anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Apa maneh wedok? Lah iya. Wis metu jalune ta durung? Sekali metu iki yang ini. Kon niku ngomong kok. Dolekno Net. Bahaya. Iya. Tanggung jawab. Ya. Duwe anak wedok iku padha karo ancik-ancik pucuke ri. Ngono. Kak, aku gak tau mancing peditiri kok. Lho, mancik apa? Mancing panggung. Ya. Ya. Ya wis dolekno wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Karo dhewe nek wis oleh. Gak ngono, Ji. Heeh. Iki penting masalah anak. Oh iya. Anak, apa maneh anak wedok? Zaman Betul. saiki sing hati-hati lho ya. Iya. Dengan adanya medsos, Medsos, media sosial. media sosial. Cepet gawe peristiwa. Virale gelis. Lo viral gelis. FYP. Ngono. Pemane rek wedok. Lah iya. Nek gak digoleki, engko ono ngene-ngene nek sapa tanggung jawab? Ya wong tuwa sih. Ya tapi wong tuane gak awas ngono ae. Lah iku apa? Mengko. Mulane yo apa? Ayo. Loh, banyake sapa ucul iki? Sepine sira gak ono wong balas ngene. Jaluk diculek. Katarak. Lho alah, iki mau wong ta. Oh, panasip iki apa panase nemen? Heeh. Lho rambutnya sampai nayeng. Oh, nayang-nayang aja ngenyek sampean. Model blonde. Model iku ngene rambut sampean warnane apa yo? Lho, Anu, apa? ireng bote. Lho, ireng putih. Nek putih ku tandane apa? Ya tuwek. Lah iya. Wong ngenyek rambutku. Lah kon wong tuwek kok aja ngenyek wong tuwek kon. Ayo. Ngenyek wong tuwek. Aku takon salah iku nek enom rasane ya apa? Sepet. Lah nek wis tuwek, Legi. mulane aja ngenyek wong tuwek. Enak, ere gak dikepruk aku biasa dikepruk Ya, Enggak plek iku. wedok aduh tak ciwel. Ciwel aja kurang ajar ta mbek wong wedok. Apa sih diciwel kuwi? Ngene ku sih. Lah iya diciwel. Ciwel iku lah ngene sih. Balesen. Lah ngene. Balesen. Ayo bales. Balesen ta. Ayo akeh kok. Harga diri. Balesen harga diri nih. Kene dicekel kene. Lho ya dicekel balik sih.
Lho lha apa kon? Gak wani, Ji. Lha apa gak wani? Iki umpamane banjir ngono, Ji, banjir. Gak iso kelelep arek iki. Lho kok iso? Lho pelampunge sakmono. Yo, tuwek kurang ajar. Ayo, tuwek kurang ajar. Masih tuwek kan manis. Jare sapa manis kok sampe gak tau adus ngono. Lho, tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Lho, tapi kan bersih. Tapi lah utangan. Tapi kan nyaur. Tapi lah durung lunas. Tak cecil. Wong sampean utang bang mekar ngono. Lapor. Lapor wajib. Ayo, amankan manusia tuwek ini. Manusia tuwek ini. Aku gak lapor-lapor Pak Min. Terus kaitane ya apa? Lho, ayo. Konsol sampean konsol. Kaitane ya Konsol Ayo, Nggih, Pak Min. Kaitane ya apa? Kaitane arek iki ku mlaku ana kene. Aku ya gak kenal. Digudho, Pak. Asli digudho. Iya, Pak, iki lho kurang ajar. Mang digerek ngene-ngene, Pak. Wong iki lho. Kaya tuwek, Pak. Tuwek elek isut. Ono aja ngomong tuwek. Pak Min iki ya tuwek goblok. Enggak, Pak, iki tok. Ini sih. Nggih. Wong kula. Mriki, Pak, cek Wong banter. papat. Tadi aku cek anu cek wis tak. Tuh. Thank you. Pun nggih. Nggih. Seneng tenggokmu. Kok gak enak amangmu, Cak? Ayo mari nyeladu aku bareng kene abang-abang. Awak boyo. Dimane sampean tuwek gak metu apa-apane. Awakmu jane kudu berterima kasih. Kepengin lho ta? Kepengin lho. Apa? Tuwek gak metu apa-apa. Kak. Ayo mel aku. Lho, Kare kepengin ro metuku. metu apa rek? Metu teko omah. Wong iki panggung kok omah. Yo. Sampeyan kate nang ndi? Yo yo kate jalan-jalan. Ijen. Lah sampean delok iki nek ta gak? Aja digandol ya, aja digandol. Ji, kon jek tas sunat lho, Ji. Kon iki jek tas sunat lho. Enom padha enom tuwek minggir. Gak payu. Ijen ah. Yo ijen ini lho. Ambek aku. Sampe awakmu. Iya. Mau karep. Tak tambah 100. Lho. Ala wong Kurang ajar. kon satu digawe Pak Min. Kan lumayan rek. Ambek aku. Emah. Loh, gelem gak gelem tak paksa. Dolong maksa. Si. Lha apa? Aja ngono karo cewek iku sing halus. Loh, dialus gak kena Nyek dikasar. kon karo Aji. Yo Nyek. Anake wong soge, Dik. Soge. Sapiro sogene? Masalah montore 5. Bener. Plastik. Loh, kok plastik sih, Gus? Tuku ndok tanggapan winginane kok. Ngono kok ditutuhno. Nenyek kon Motor iku. temen. Montor temen. Ngono. Ngono. Gayane kaya penyanyi. Oh, yo mesti ya. Gayane kaya artis. Iya. Tahu tampil nduk radio? Iya. Tahu? Tahu. Tampil nduk televisi? Yo tahu. Alah ngono ae sombong. Aji lho. Aku. Tampil gendi. Lho gelek disiano nduk corong masjid. Loh. Meneh bae kon, Gus. Aku jenem bare. Cangkemmu. Loh, lari kondisi ya, Re. Cangkemmu ya akeh dagelan mati goblok. Lah makane lapo nyandak-nyandak. Kowe minggiro, tuwek iku mburi. Akeh dagelan mate kon ngomong. Lah matamu kono. Tak tambahi sego berkat mburi. Ayolah. Oh, duwe akeh. Kalau melok-melok lah opo sih? Kon iku tak ewangi. Ewangi apaan kok mangeblesno? Jancuk Lho. Iki lho kok ngono, kok mesti ngono sih? mesti dewangi iku sing bangkel kok. Rene, Wong tuwek iki emosian goblok. nek emosian, darah tinggi kumat. Apa terus? Yo, Stroke. oh gak, seger waras. Stroke ngono. Gak, paling Ayo ngomong stroke ngono. stroke. Gak wedi. Lah apa? Aku stroke nang Indomaret tak ijolno oleh gelas loro. Ono kakekmu kuno ah. Lah iku Stroke Indomaret iku. lah ya stroke sing kertas sakmene iki. Ono stroke ngene iku lho, gak iso obah. Gak iso obah. Cangkemmu Ji. Lho. Kok dijelasno kok cangkem-cangkem lho. Wes gak gelem aku. Lho. Ayo pokok mbak Rai blesek. Lho. Ero akon, raimu iku mblesek kok. Gak apa-apa aku mblesek. Lah iki koyo sadel irunge. Iya, wingi dilungguhi wong wedok. Dilungguhi tek wong Iya. aku kok sadel. Aku yang meneng ae. Ya iya. Sadel dintuti. Ya pantes nek sampe dintuti.
Ci, Apa sih? bokong-bokongane apik banyak. Loh. Ya. Iku mane duwe anak ngono, Ji. Anake apik-apik, Ji. Kok sok ngarani ngono? Sapine wak ngaderi ku bokong-bokongane apik. Anak-anakane yo apik. Kok iso ngono iku lho padane sapi. Sakmono iku katoke ukuran piro, Ji? Takokno ngono sih. Wis tuwek kok kurang ajar sih, Cak. Jarine sampean niku gawe wedi stroke. Aku Ngomong takon. kok koyo ngono nek sampean stroke temen ya apa? Nah, iki lho. Lho. Leh, lontong tak, lontong. Sing tengah kaya irunge Agus. Wis siol lah. Wis siol. Ya wis nek wis siol. Mulai dicegat lho. Oh kancaku kok. Wis gelem gak gelem? Lah lapo gak ngelem ambek rupamu. Wis ayo. Aku ngenteni pacarku aja kurang ajar. Gak ngurus. Kok niku pendidikan lho ya. Lho apa terusan? Etika. Dihalus gak kena, dikasar. Kasar nek kepingin halus ya gosok. Gak ngurus wis bah ayo. Bojomu iki. Bojomu. Bojomu iki. Sanes, Pak. Bojomu iki. Sanes. Oh, sing sopan ambek arek wedok iku. Masalah. Bojomu, Cak. Duduk. Dadi iki duduk bojomu. Tutu. Ayo, Gus. Gus. Aduh. Kayak bokonge kethek. Ya iki es melon. Oke. Es melon. Sepurane gel. Iki es melon. Iki gak gebakane banci manga iki. Arek iki apal meneh karo ngono iku. Senenganmu ngono. Gus. Kon iku ojo ngawur Sampeyan rek. niku kok sumene sih. Wong janjian ket mang, gak teko-teko aku lho digodha mlesek iki lho. Iki arek Sampe digodha besok. sadel iki. Lah iya potongan wis lengkur ngono. Dadi iki pacarmu. Ya Iki iya. pacarku, Cak. Loh, ayo aja didelok penampilane, Cak. Ancene aku golek sing elek-elek ngene iki. Oh, nek kan sing arep anu. Masalah pacarmu iki. Iya. Kayak Bernard. Apa? Bernard gede tapi goblok. Iya wong aku njane kancane Upin-Ipin. Ngopo gede kok ngene gaya Loh, apa? gak apa-apa gede dukur lembangane awakmu cilik. Gendruwo ya gede dukur. Loh, gendangku dipadane gak mek genderuwo nek aku cilik wis mlesek cilik. Belas sak aku. Uruken rek. Anggitmu kon ngilokno aku tuwek-tuwek ngono yo. Loro aku. Gus, kok apa rek arek iki? Abah Agus yang terhormat. Loro niki mriki. Atiku kene. Mriki lho, Pak. Kaitan kene saking mangkele melorot ngene. Kok tak kandhani, Gus. Iki ku pacarku. Wis seneng aku ya seneng, iki ya seneng. Cuma ana penghalange. Oh, apa, Cak? Wong tuane iki, bapakne. Ambek mbok lak geweger ae sih. Sopo iki? Lho, Prida iki. Anake Jonet iki, Cak. Ya Allah, dadi kon iku anake Jonet ta. Ya iya nek ayu ngene iki wis pasti anake Jonet. Kon cilikamu gelek tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Ya gak. Lah nek saiki kok dusi apa kate gak ketok videone Gus kon. Bae kepengin tak dusi maneh. Hari iki. Dadi kon iku anake Jonet. Ya iya, wis sampe gak ndelok ta arek ayu ning ngene iki pasti anake Jonet. Niru makne. Niru Heeh. kan wedok. Niru Jonet ya bosok. Lah iya mangane, tapi kan anake Jonet iki. Terus apa nek wis kon seneng? Mangkane aku iki njaluk tulung awakmu. Asale aku lak seneng, wong tuaku karo wong tuane iku geger, gak mau. Padahal omamu iku Ya dempet. wis ngene. Cak. Solusine Iya. bapakne iki ambek makmu lagi akor. Iya. Takon. Ngene, carane salah siji dipateni. Kon seneng nek aku cekel polisi. Nek wis ngono iku aman, Gel. Ya itu solusi iku, Cak. Maksudku iku aja sampai terjadi sesuatu. Ngene. Ngono lho, Rek. Ayo nang omahku. Arek-arek diceluk. Oh, termasuk Jaluk ya apa solusine enake ya apa. Oh, iya, Nek wis iya. mari kok mulya. Berunding ngono aja. Berunding nang omahku. Oh iya, Pati apa-apa, Mukri karo Markasim Markasim. gak orundingan. Oke. Buker siji apa jari penuh? Ayo nang omahku. Manut lho ya. Heeh, ayo namanya apa? Ayo.
Aku biyen anu ta wong tuwa. Goblok. Kapan kamu? Kate nyolong. Ya ampun disaplok mbek usuk aku. Meneng-meneng kok ngincang-nginceng ae. Kate nyolong ah. Dumane wong wedok. Aku iki gak wedi ambek sapa-sapa. Aja kate nantang-nantang. Lanang gak kapan-kapan. Ketonggo gaturan. Betul lah. Arepku biyen iki. Kepengin domak dhewe. Nuju-nuju domak dhewe, duwe tangga kaya badhes. Sakjane ngono sing getun ya aku. Biyen nuruto papa gak kaya ngene. Apa gedang? Dikene mambung gedhe gak gelem. Dada jejer polo. Dada oleh polo ya ngono dilemane mburi tole tangga kaya kiri. Mulane takoni rungokno, kupingmu rungokno. Tangga kanan kiri kabeh padha ngoceh, padha ngomong. Ana gedang ilang tung sapa sing nyolong ya anakmu. Ana pete ilang ya sing nyolong ya ndokemu. Ya gak maidul jane mbokne turune genthuk. Waduh, lo wedok lo antemane antom. Aja dumane wong wedok. Loh, kok iki wong wedok. Aja wani-wani karo wong lanang. Ayo kok nek tuker ndok omake ini gak kurang sing misah. Kok niate wani karo aku. Ayo metu nang lapangan. Tarung sedina kaping 7. Ayo tarung. Nek sing wedok kan gak wedi aku nang kon. Leh, Aku ditonggo kaya pare.
gak isin, gak wae masih ame tangga. Wong gak wae mlayu-mlayu to. Nek gak wae aja mandi ame tangga. Dilono wong. Lah ngono apa kok ame tangga-tangga? Gak lali anu tuti. Lah iya padha ae. Yo anak wedok nyambut gawe ne adoh. Luyan gak duwe wong tuwa wedok marang tuwa lanang gati. Gati. Wong arek wedok diumbar diajangi ombo. Ya iya. Jam esuk mulai sore. Nyambut gawe. Sore mulai jam gawe apa anakmu nyenuk? Nyenuk matamu. Berenan aku gak nyenuk goblok. Apa gak nyenuk? Ngondol. Gawe. Tambah mbokne. Ayo. Bapak we bedah rumah iki. Sing ambate dukure sing gawe omah iki. Wah, polo kale gak nomor. Dukure sampe ewo. Syukur karo omahe polo ya. Arek kok beren yo gak ta timbang anakmu. Kowe gak tau mule ana penjara terus delok aja lho sare polsek lho damen. Oh, ya gak kira anak ke penjara, nyambut gawe. Nyambut gawe apa merampok ah. Merampok kamu. Berantem temen dak srek. Yang kiri. Ayo, kamu. Ayo. Kesisan. Duwe tangga ya kaya ngene. Dijak rukun ya gak gelem. Kok gak bongkong. Angin topang. Ambar kok dukure gawe ngene. Oh my god. Paremok ba ora? Kayak kayangan dibul tuh. Enak dukur. Awak cilik dibuyuki kebo. Loh. Wah didengkul e. Lu gak lido mbledos itu. Gongor. Gak ngereken tangga, sepenting ngereken anak. Nyambut gawe yamono yamene, gak mule, mbok ya eling nek duwe wong tuwa lanang. Ditinggal wong tuane wedok mati, gati karo wong tuwa lanang. Sembarang kalir mesti oleh-oleh anakmu. Loh, awakmu mandu. Walah. Begege teko. Begege matamu. Ngenteni kendaraan lo Pak gak ono. Loh, kalau kendaraan Aku ngenteni bis gak ono liwat. gak liwat. Marang ono ngenteni ojek ya gak ono. Kalau mau ngojek nanti kan. Katine numpak kereta api ya gak ero model gendi. Lah iya mari. Akhirnya aku nonot. Terus sapa? Nonot trek gandeng. Trek gandeng. Iya. Gak ngono kono menungso apa kawul. Lah ya apa Pak timbang gak tutuk Oh iya ya gak apa-apa. Lah iku anak trek gandeng Pak liwat. Liwat. Iya ngono lah. Marang ono. Aku ketok wae iki rek. Iya iya. Aku langsung mencolok ngene Pak. Yo kon mencandol trek. Iya. Gak menungso ke bajing loncat kan do. Lah ya apa Pak? Aku mencolok Iya. Temburi. Oh iya iya. Paneng aku Pak. Ojo nyonget ae. Aku meneng Pak ijen-ijen gek mburi. Iya. Lho dadak motor iku lho Pak langsung mandek. Laren. Leren minggir. Minggir, sret, iya, iya. Parkir. Aku diparani supir Lho kan diparani. Iya. Lho kan diparani nyopir. Iya ngomongnya. Iya apa jadi ngomongnya? Do arek ayu.
Apa sih lo gak mburi? Ayo pindah nang ngarep ambek aku. Kon dipindah nang sopir. Aduh, Dik. Lho, Pak, jenenge ya milih nang ngarep ya, Pak ya. Ya tayong. Aku pindah, Pak. Nang Ya. ngarep. Kae klonggo Iya. teplek. Iya. Lu. Iya. Kukuku Pak dielus. Loh, pupumu jelas-jelas. Jelas-jelas sopir. Olah, durek riye. Lho, Bapak. Waduh. Gak ngomong ngene. Iya. Dok. Kan gelem tak nyang 2.000. Lho, gelem macam aja. Kon dinyarong 1000. Iya. Kon gak gelem. Gak gelem. Ya goblok kon. Lho, Gelem mon, nek cocok gelangganan. apa sih, Pak? Lah timbangan kok dinyarong 1000 sopir harus tanyang dhewe. Loh. Wacan bapak mana jane tadinya Lah iya dinyarong 1000 goblok kok bapakne gak tau menyang Ya kok. gak terima. Iya. Orang ngono ya aku gak gelem, Pak. Iya. Baru ngono, baru. Meron aku mulai kemarin ngliwati pasar sih. Iya. Aku eling lho. Iku ora ana buah senengane bapakku ngono. Iya, eling ya bapakne. Iya, jane to. Nek jane ya, Bu. Tak tukokno gedang sampean. Lho, bapak kok tukar gedang? Iya. Lah ngono bapak turune gendilang ah. Sampeyan asline gedang sih. Iya, mulane gedang iku mentek mangko. Iya, sampeyan tak tukokno gedang. Rang tondon. Mbok, kon tau man gedang tundun-tundunan. Lah paling yo mangane mangan bedil anakmu. Tak tukokno rang tondon, Iya, Pak. iya. Wong jenenge Frida ku anake Jon. Oh lah iya ya gati karo wong tuwa. Iya, Iya, iki garong tondong iki rek. Lho bukane sik ta lah, Pak. Ngono. Rong tondong karo sopet. Lho, tondone gek mburi. Oh, mburi iya cek awet to yo. Iya, lorone kok kene. Iya, Nduk. Apa, Pak? Bapak kok olehno gedang. Ya. Mari mang gedang kudu ana gandengane. Digandengi apa? Lho ya kopi. Wih, ngombe kopi. Iya ta. Kopi apa, Pak? Ah, ya nang ya ada kopi. Ya apa? Godhog banyu aja digodhog ku sandelang. Ya apa? Sumure genenono. Yo, lek sumpah bapakmu jagorno. Digodhog makal ngono. Anggitmu aku PT hor ngono. Sampeyan niku iso ae. Ya. Kopi susu. Weh, susu dicampur apa, Pak? Campur merah. Iya, ke susu. Ya weh, campur. Campur ui, campur solar, goblok. Buane iki engko. Oh, bari sampe iki dikene kopi. Iya. Kopi susu ya, Pak ya? Ya, gawe Nduk. Saiki ta? Gak, meneh-meneh mari yoyo. Oh, meneh-meneh ya. Yo saiki. Oh, saiki. Aja mari-mari. Yo kamare-mare ngono nari saiki kapan? Wong Jonet iku sabar. Iya. Ayo marah-marah. Iya. Sing Sabar. pinter. Siapa tak kena kopi ya? Iya, Mama, pinter Mama. Kana. Oh, ya apa? Kopi? Kopi. Kopi susu? Kopi. Anak wedok gati. Delok ana gedang. Wah, brebes mili tangga. Delok nyelek itu. Mangan gedang cucu. Nanti jange kelencer delok tangga. Lambi ditai seret, sarung diloro seret, gedang langsung dimplok. Lho kok. Pucuk. Ayune ayung gedang disepet kena wong gerak. Pangan meneh ae. Wis. Wis mateng. Wis katut lesus wis. Eman-eman. Ya we pangan. We enteno sakulit-kulite kok dikira. Goyang gedang iku kare wong kate Dut matamu ngono. Enteno kono sakulit-kulite ngono. cepat. Karep yo. Mari dilono karep. Iya, Pak, kopinya sudah datang. Oh sudah datang yo iya. Susune gak ono, Pak. Lu gak ono susune. Iya, wedhuse gak metu susune.
Wedhus gak mesti susune. Akhir bapaknya rewet wedhus. Ya akhirnya tak gak enak kopi ireng. Ora, bapak sama diperso susu wedhus. Lah sampeyan njaluk kopi susu. Yo. Lah iya. Yo. Susune gak metu. Yo gak metu ku Jadi ini kopi ireng. Ku tak tokne dhewe. Sampeyan kok ngono sih, Pak? Ngojo entarek ora. Iki kopine, Pak. Ya wis. Saiki sampeyan njaluk dimasak napa? Oh iya masakno aku botokno ya. Dipadha napa? Botokno rayap. Duh. Temen aku iki mari kita masak nang mburi. Iya iwak teri. Iwak teri. Doseng-oseng. Doseng. Dikei kecap. Dikei kecap. Kekno linet. Kekno telecong. Ya apa sih, Pak? Sambele. Sambel bajak. Baca. Iya, bajake karya baru ana nek gelut bajak. Iya lah, sampeyan kedulonan kok. Biar-biar ngono Iya, ta. iya. Wes tak kano. Ya wis. Apa, Mang? Hei, Teri. teri. Disambel bajak. Sambel bajak. Oke. Oh, iya. Kantung nyambel bajak. Arah. Paling kalau nyambel mimis bedil. Itu. Oh, bene. Nek barokah. Jana situ kocok. Wedang kopi bener kayak gula lah, apa kopi tok yu. Itu tak kene kok. Dhewe, gula dhewe. Ngono arek kok gak iso belas. Gawe kopi yo gak entos. Aku tuh gak sore anak gue kopi. Kopi emang orang Gak kaya anakku ae. nama apa Anak tak dawa-dawa. Ah, dawa-dawa. Pisan. Delon-delon sana polsek. Lah apa pasing nyambut gawe. Ngapa jaya apa diranti kok nyambut Oh, gawe. ya iso anakku. Sembarang dikene wong tuwa, sembarang dikene wong tuwa. Ah, perampok. Ganteng. Perampoke teko. Kok Aku sampe pangling nah, kok ketemu kok sampe gede. ora gak gede ya apa yang ditumpo me banyu tok. Nggak tahu nyambut gawe nek wis enak. Nyambut gawe apa saya? Yo, aku nyambut gawe bayar aku wis gede kok. Yuh, 7 juta sak bulan. 7 juta. Perampok ah. Oh, ya gak iso kaya anakku ngerampok, kok arek ganteng kok ten ngerampok kok Arjuno. Ojo direken. Ojo namanya kates kok. 5 juta tak kekno Riko. 5 juta kek nombor. 6 juta kanggo aku. Gon, anakku jutaan. Jut. Lah anakmu paling yo kripit 1.500. Duwe recehan. Apa-apa. Ibu, 1.500 yo halal. Ngono. aku yo gak lali senengan Riko. Oh, iya seneng aku. Rokok Suryo. Wong arane gak cocok karo Surya. Surya dikai sapa? Bapak panitia. Kari mek loro. Ya sedotan kae mulu-mulu. Ojo kayak ngomong tonggo. Iya, Kak. Sing sabar. Tonggo ngono kembang dilem. Nek dikek dilem, kan dikek digonem. Aku teko bol sarapan kok. Loh. Kok malah mamis masak Wis teko. masak, Nak. Aku mangkelan. Jangan asem, pecel tempe. Oh, jangan asem, pecilan tempe. Seneng aku itu. Yo. Tak sarapan sih ya. Yo. Untuk enak-enak Oh, yo. Nek apik. Gak masak kate beras. Rokok Suryo. Nek gak bekasnya begengge gak kena rokokan. Gak kena sih, Rek. Rokokan ku. Apa? Tolong. Kawawa ya tolong rek. Meneh tak gete cek depe katut. Dikongkon ripin ngene iki. Muni Kamu ini apa nih abang ngonsol ngono. mate. Goblok iki. Romo lah sayung.
Kowe ora tak kenal pot iku. Enak. Ya iki darane rokok enak. Oh, yang ini yang jenenge anak lanang. Pinter sembarang wong tua dolen nonton. Ate yo apa? Seger. Kalah bos. Kakak wong tua iki gak rokokan iku ndak ngelu. Jenenge anak lanang untuk Jawa nang wong tua. Acop. Ya ampun diwale nek brengos kena. Pahit. Ngarai watuk. Alah. Manuk blepok, manuk jares. Pak Polo budara ngonderan. Kepengin rokok leles nemu dawa beneran. Gak ngurus. Di rokokan. Sembuwarang giang-giang doyan. Gak ngurus diam. Gak apal. Barang gak kaya arek wedok nganu cara wong tuwa. Dipimpin wong tuwa kon ngidul yo ngidul. Kon ngulon yo ngulon. Yang ngene iki. Petek babon kata jago. Yo gak ngarang-ngarang. Ada mole-mole nang gak keteng ya. Yang ngono meneng kene ae. Frida! Ayo pulang. Di mana gak rumahmu? Ayo pulang. Jangan menjatuhkan papa ya. Mengacene anake gak mboro. Bawur apane? Lah anakku ya gak kira. Bawur apane yo kendel temen. Ya gak iso. Wong pimpenane Juwaria kok katene katut wedokan. Nah. Dulu aneh. Oke. Ulang. Lapon mbok lapon kan nek bedes. Kok aku iki lak wis gedhe sih. Apa riko gak kepingin gitu. Koyo tonggo ngene. Ya kepingin. Sopo sing gak kepingin? Kamu lakon pindah radio. Lah makane iku. Nek nang kene putung. Aku jane wis wayahe, caraku wis gedhe wis dewasa, kuwi wayahe omah-omah. Yo. Kok timbangane dolek ado-ado yo nek cocok. Loh. Katanya golek sapa? Kadok pater nek kalau anak Pak Lurah. Sing maju. Rapi, Mbok. Ane kalau nek kowe rapi. Ya nek palo. Sing ndi? Sing dadi dokter kok. Oh iya. Duk, Frida. Hati. Jamene kok manuk prenjak ngoceh ae ya. Wis jelas bapak jange ono tamu. Rungono. Bakal ono tamu engko bae bapak kedayoan. Siap-siap nunduk ya. Siap ya apa, Pak? Pecok. Geraji. Berang. Ngene daya mrene tak bacoki dengkule. Oke. Apa, Mbok? Kupinge mbok isi ana anak. Ya eje kupinge melari lho gagen. Londono, wong ku nek gendong metu kesabaran iki, Mbok. Mong. Tendangane aku galare ku tak pilih mati lho, Mbok. Ojo ngono. Iku Tak kurang wong wedok-wedok kok katene mati ae. aku liyane iku yo, Mbok. Gak gelem. Gak gelem. Lah kira wedi. Londono. Wah, sabar wong iki, Mbok.
Tapi nek kok gak bener yo gak gelem wonge. Ha iki kok abot aku apa anu Jenenge anak yo abot. Lah terus aku ngomong yo apa? kaya wong mendayo ngono iku lho, Mbok. Ngomong terus nek kate nglamar anake. Ngono ah. Ngono ayo. Yo. Assalamualaikum, Mbak Jonet. Waalaikumsalam. Kan? Ngetrok ngono ae. Gak apa-apa iki kene wis watake, Mbok. Gak masalah. Wis ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan mau nang omah kate nantang aku ta? Wis gak gelut ta? Enggak. Nang karep peno. Ngene lho, Cak Jonet. Jenenge aku iki wong tua ditangisi anak. Lah anakku iku njaluk rabi ngarepno anak peno. Oh, Ngono dadi lho. karepane mrene iki mang kate ngarepno anakku. Mulane peno yu. Kayak gini, begini tak kandhan yo Kene, gini. Mbok. Kene, Mbok. Gini. Mulane peno urip ana nggone kampung. Ayo sing rukun karo tangga digodhog ya disangga. Ana paribasane ana awak peno lara. Dulur ado dadi wong liya, tangga iki dadi dulur. Mulane mbek tangga ayo sing akor, ayo sing rukun. Mbok menawa apa-apa iki mesti butuh tangga. Ya Cak, nek aku sing salah ya sepuro sing akeh. Ngono, dadi kowe gak pernah baleni maneh. Ya Cak. Kelemben roti-roti biyen Biyen yo biyen, saiki yo saiki. Wis ngene. Wong kene iki rukun-rukun. Ah, wong kene kabeh iku rukun-rukun gak kaya peno ngene iki. Mulane aja gawe contoh sing kaya ngene iki. Mulane Ah. urip bu kampung ayo gawe contoh sing apik. Sing apik. Ya aja Ya. gawe contoh sing elek. Sing elek. Wis Ngono lho. saiki Hmm. timbangane turu sore-sore. Ya, Gus. Ayo nang Banyurip. Banyurip. Acarae apa? Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Hiburane teater konvensional. Lodrok karya baru Mojokerto, Jawa Timur.